Buku jenar dadya tondo daharane wisang pinanganten sekalian datang simplar sang tabrane agama miwah negara temah rejeki halal thayyibah saking Gusti Kang Ora wondene pancarasa mujudaken lan pedes asin kecut manis gurih lan sapanunggalane dadya gegambaran gesang ing madya mada kebaken kamulyan cedhake pacoban saking Gusti Kang Ora kang kula paring kedah senangga bebarengan kang nuwuhaken katresnan kang sejati ya sejatining tresna jroning andung katresnan dulang dinulang kadya katempuh sumilih samirana mandha Orang genyo dahar sama kuarsa unjul buka sumber panggisangan mungguh piwulan juling unjul kertau penting lambang kaprasajan nadyan tongkat putra sekalian sampun kasenang ngaluhur minangka jos dina ratu sedalu bebasan ini mulang botang yang nyusunin kemerdekaan dari ngomong memang ibu juri marbu yang namun kencing berarti yang dari juri bias ini teman di aku sobat dari ngomong memang ini bumi aku papan itu beberapa salah peti lawan tolong dosaru eleng-eleng ngomong kamu sumat dia mungkin jiwa dosa kari kamu kok jiwa lagi memang neng dina ki kami coklat dulu kan lagunya nih sama warso semua pemerintah pakdani ngerongko sudah ibu patrami nganggo datang simpang kawan keramatan kakalitam jroning semua kemiwet tambahin pangestu saking romo memang ibu yang ngemangen budaya udah bangsa manggil kamulyan tanpa bilang bagus jadi setiawan awal berharap dari yang sah oleh maka berdua kakek ibu tangan berdua kita pun perlu tambahin pangestu Wila parah, ya darah aku cak bagus Bocah sugih Pangan buktimu sakolo Gajana bungai aku waktunya Tak panestoni lagu Milih-milih ini banyu Soko pucuk nalgu Nora tegak-tegak moksor itu Sing wicak sonong dari buku Mahasal bergaya Junamikan siwa Dalam ucap bagus Bocah sugih Kok jauh Tanten semua kita pasang yang itu Dunia nanti pangestu sakit yang sedang campur tatap kemilo harga yang Tasatu sadako hukum Ini mangun bergaya Tumengko ngaksam yo joko
Mula nek kanthi ucap yo kang cinarito ing samakku duwe kagemangan menawi jantepe busana ing foto Prabu. Foto Prabu kami ditambah sampeyan anten kami panggih temanten semoga kadang dinas musik nyampur sari wis cek musik sawetawis kalau derek sempat cek sol. Bubar iki dipateni. Iki bek. Ora dicipuk wonge kok dicipuk wonge. Mau meja yan? Kayak gitu. Besok enak. Sampai dulu ya. Enggak, Be. Sapa mau? Oke. Iya. Dari sasaran dan kemudahan sosok tujuh umat surga sempurna pandaya. Sinar poin dan tsunami yang narso sempurna yang dimulai saksi manggul sempurna. Pedang ini jadi mas bulan pedang tidak kata kucil tak boleh. Jangan anggur yang dipiksa kamu keloro kabur bahan tidak putri cowok itu ulang bertemu kamu keloro bagi jika mau pengarsan kamu tapi hanya komunikasi selalu masuk situ Kuliah saksi bohong, panggulnya lalu nama laksana jajar kalinya jatah bodoh tapi kocok ini. Kuliah pengguna tapi doang bodoh kalah tapi kadua panggul. Sampai salin katanya guys. Oke Pak Kaji enten setunggal tembang malih. Setiap keindahan Sallallahu Nabi Muhammad. Wes salin guys pemirsa. Ayo Mas munggah. Mak aku seneng iki. Gak usah foto. Aku anggere foto mbek tukang foto digo mek mekar bojone kok. Wis mau foto aku. Wes mulai guys. Musik terus narai. Wedake luntur. Soto rong piring merah loh berbeduk sampai
jam 1 robar. Ngeluh udah sih malah. Untungnya ki mau gak dikei panas guys, hawane mendung ning ungkep. Hawane cocok banget. Kipase ngantek dul san. Yate kondo. Tek Kanggo sego yo ngene yo gak coro yo wis. carane kok. Carane beda Tapi sesene akeh mbak keteke sak kosok kena ngerti ngene wong-wong lho. Karena kene kae randung ngono. Carane ngono. Carane ngene yo mantok kok. Tapi mamane ndang akeh ya. Mamane iki ta? Buka nana mbak. Nek nyembo yo akeh yo. Terus enak. Tapi sotone enak kok. Enak sodone. Sotone enak mang ra kesyuting guys soalnya enak promo musik nang Indonesia Raya. Cepet ngandene wis bener. Nek tamu cek sewengin pas. Cek neh ngene Yo, yo. cek sewengin malah tamu akeh. Malah akeh iku Enak gongi bareng. tanggo ki temen malah ngene iki yo. Emang pengiring anu kabeh itu ya? Buah kabeh. Kabeh pengiring. Ki mang mbah di nyawer guys. Nek kecut, Pak. Pak iki lagi. Kayak Jawa sih kok kecut tenan. Ayo bejo-bejonan. Rupane beda. Hah? Ini lho. Ngajak kae lagi. Gua nek sing lagi ana sing kecut. Anu, buang kok sego. Ngono mah lagi dulu pirang wis subuh. Potong kok subuh. Kurang ajar ki aku. Amit aku. Dapin ra gelem mangan malan. Wah, Manduk. tandoke warak rong. Enggak bobo. Mau atuh eh. Ya, air putih sih. Teh. Menjange kok sampai melirik. Kinclong ngene. Yang bugeh. Lho wingi. Apa gendeng mah lho kok. Ngantane mang kok ora diwedaki ya jabut. Jagel sapi. Nek lanang iki rada-rada gak diwedaki. Cara ngene Dik yo, cara mono wis dasarane ngene. Iro maaf yo, omah ngono jelas sapi. Blonang-blonang. Polos ngene iki ae. Asli polosan ngono. Lah tapi ora imbang ambekan sing wedok lho keling-keling. Ngene ngenten ana sing Tapi sumeh. Lucu ae. Anes menang. Iya guys. Dun. Dengkole pekoklok. Dengkole pekoklok. Yes. Nganu, metu kok kerangkeng. Ya, udah pulang. Bilang kan dang sunat Bang Yewo. Ya. Saya nih Mas. Bebek dijan. Yen ku bebek kuwe. Yen kono. Wes pulang. Yes, tekan om. Yes, ya. Wes bar. Ayo gak mampir. Mbah Kem ki mau titip, guys. Oke, oke. Ayo, dibelokan. Alon. Wes. Aduh. Iya. Jadi tegan. Tapi ya. Ora wis sampe kene kardi ben. Untuk bukut sik. Ya iki kuncinan dhuwur kan lho. Kuncinan dhuwur enggak? Iki mati nek. Wes, Tepar. tepar berarti. Urut sing jemput anak wedok ya. Cek jemput. Cek akeh ki. Les cek ngaji. Aduh, cek akeh urusane. Assalamualaikum. Lho kok semuanya rene abene? Ya. Wis. Bukae, Pak. Wong kono sediluk kok. Ciluk. Maksudnya? Nek wong kene nganten temu lagi pasrah ya. Kono pasrah sik karo ngenteni nganten ready. Jadi 9:30 acak mangsan. Pas teko kono biasanya teko, kene teko bareng. Lah aku ki ora roh suarane anakmu, ora roh masak teko. Perang-perang Sandat. masakku apa. Aku berat sampai loro ki. Iya. Astagfirullahaladzim apa ki. Sandat Lorone abene, tak gutak ngene dadak anakmu. Sandat penting. Ngerti kan?
Iya iki gek. Bocah iki udelem bodong apa ya ngono Dik Mang. Selaram kan apa apa yo ora abene anak wedok iki. Urung kok anak abene teko. Pas aku ki opo? Panas pati. Alah, pas iki. Nah. Kerupuk wis biasa ngene iki. Ora jadah tapi jadah jenang. Ya lho, untuk guys. Iki mergo ya pengen kenane baru. Lah, sing saiki buah bulan ora oleh nyimpen. ora rantuk. Ora oleh. Iki mergo gandeng geret. Anak wedok ponakane Mbah Ru, Mbah Di. Empuk-empuk iki. Jadah neh. Ini apa dia? Sego. Aku gak. Oh, nek segone nak. Segone. Wis sing asli iki daerah kono karo pemirsa. Ini iki apa oleh? Kene. Asal-asal iki beda ora ngene iki ngikuti asul-asulane dheweke nek buah nang kene oleh ngene iki asline wong kono. Asal iki aku pernah buah nang mie garing lho mie. Iya. Mie instan. Lho, cek gedang. Dan ayu. Dan ayu ya? Heeh. Iki kok sok pertolo. Oh, cek tok pertolo. Ini cek rantolo. Nah, aku terus narik. Oh, seperti ini pemirsa. Tuh untuk Yes.